huwa ana utawi ar-rasikhuna fil ilmi iku ma'tufun den atofake wa yaqulu hal utawi lafat yaqulu iku halun dadi hal. Mubtada'un utawa mubtada' khabaruhu kang utawi khabari mubtada' iku yaquluna lafat yaquluna wal wawu hal utawi wawu iku lil istinafi krana tuduh istinaf. Wa alal awali lan iku ing atase pendapat kang pertama berarti huwa ma'tufun wa yaqulu halun taifatun utawi kelompok yasiratun kang gedhe. Taifatun utawi kelompok utawa ulama yasiratun kang gedhe. Minhum iku setengah saking taifah yasira Mujahid utawi Imam Mujahid wa huwa utawi Mujahid tapi ini ya iku riwayat an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas karena memang muridnya Ibnu Abbas. Wa akhraja nulin akhrij sapa Ibnu Mundhir min tariqi Mujahid saking riwayate Imam Mujahid an Ibnu Abbas saking sahabat Ibnu Abbas fi qoulihi ta'ala ing dalam dawuh Allah taala wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warasikhuna fil ilmi ing dalam nafsiri ayat wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warasikhuna fil ilmi qala ngendika sapa Ibnu Abbas ana utawi ingsun iku miman setengah saking wong ya'lamu kang ngerti sapa man ta'wilahu ing takwile ayat utawa takwile mutasyabihat ayat sing mutasyabih. Wa amal aksaruna napun utawi akeh-akeh ulama minas sahabati nyatane golongane sahabat wa tabi'in lan tabi'in wa atba'ihim lan pengikut tabi'in wa man lan wong ba'dahum kang tetep ing dalam sawise tabi'in khususan ing dalam khususe Ahlus sunnati rupane ahlus sunnah fadhabu mongko padha berpendapat sapa aktarun berpendapat ilasani maring sing kedua rupane mubtada'un khabaruhu yaqulun wa huwa utawi asani iku ashahur riwayati luweh sahihe pira-pira riwayat an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Jadi terkait dengan ayat-ayat mutasyabih di situ ulama khilaf apakah ayat mutasyabih itu bisa diketahui maknanya atau tidak. Ini ulama khilaf ada dua berpendapat, ada yang mengatakan bisa diketahui maknanya, ada yang mengatakan tidak bisa diketahui maknanya. Berarti hanya Allah saja yang tahu. Nah, khilaf ini muncul dari pemahaman ayat warrasikhuna fil ilmi yaqulun. Jadi ayat warrasikhuna fil ilmi yaqulun itu apakah ia diatofkan kepada Allah ya, kepada Allah wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah warrasikhuna. Lah, warrasikhun itu apakah diatofkan atau dia merupakan susunan baru? Kalau dia diatofkan berarti ar-rasikhun ini termasuk orang-orang yang tahu takwilnya sehingga mutasyabih ini bisa diketahui oleh para ulama, para rasikhuna fil ilmi. Kalau ar-rasikhuna fil ilmi ini sudah kalimat baru, susunan baru yakni mubtada khabar, maka yang tahu dari takwilnya ayat mutasyabih ini hanyalah Allah. Sedangkan ar-rasikhuna fil ilmi itu hanya yaquluna amanna. Kita iman dengan ayat-ayat mutasyabih. Nah, kalau yang mengatakan bahwa ar-rasikhuna fil ilmi ini juga mengetahui ayat mutasyabih ini sebagian kelompok. Tapi kebanyakan ini mengatakan yang tahu itu yang tahu makna dari mutasyabih itu hanyalah Allah. Kalau menurut kitab ini ya. Jadi memang sebenarnya kalau di beberapa kitab itu dijelaskan mengenai ayat mutasyabih
dikelompokkan. Jadi ada yang memang hanya Allah yang tahu. Contohnya itu seperti ayat-ayat yang menjelaskan mengenai sifatullah, dzatullah, surga, neraka, kiamat. Nah, itu memang hanya Allah yang tahu. Jadi manusia kita nggak ada jalan untuk tahu, itu nggak mungkin. Itu memang hanya Allah. Ada yang beberapa ayat mutasyabih itu bisa diketahui, yakni dengan cara meneliti, mengkaji. Contoh seperti kemarin pada ayat wa faqihata wa abba. Abba ini sebagian ulama ini mengatakan termasuk ayat mutasyabih, tidak diketahui maknanya. Tapi setelah ada penelitian, pengkajian tentang bahasa, ternyata sudah bisa diketahui bahwa abban itu adalah al-hashish, ya, merupakan rumput. Nah, ini bisa diketahui dengan cara meneliti. Ada juga yang makna mutasyabih ini bisa diketahui oleh khawasul ulama khusus. Enggak semua ulama yang bisa, tapi ulama-ulama khusus. Nah, kalau yang saya pahami ini terkait tafsir isyari, jadi tafsir yang pendekatannya secara sofistik, ya. Itu hanya ulama-ulama khusus yang tahu tentang makna-makna mutasyabih. Jadi kalau di beberapa kitab itu dikompromikan bahwa memang ada yang hanya Allah yang tahu, seperti tadi dzatullah, sifatullah, dan terkait dengan suatu keimanan, ya, yang sama'iyat, surga, neraka, siksa kubur dan seterusnya, kita kan nggak tahu hakikatnya seperti apa. Terus ada yang diketahui dengan cara meneliti, ada yang memang diketahui oleh ulama-ulama khusus, enggak ulama-ulama biasa, khawasul ulama biasanya. Qala ngendika sapa Al-Hafidz As-Suyuti, Imam Suyuti, wa yadullu lan nuduhake li sihhati madzhabil aksarin, maring benere madzhabe akeh-akeh ulama, apa ma riwayat akhraja kang nakhrij ing ma sapa Abdur Razzaq, Imam Abdur Razzaq fi tafsirihi, dalam tafsir Abdur Razzaq, tafsir Abdur Razzaq, wal Hakim lan Imam Hakim fi mustadrakihi, ing dalam kitab Mustadrak Al-Hakim, an Ibnu Abbas, saking sahabat Ibnu Abbas, annahu yang sak temene Ibnu Abbas iku kana ana sapa Ibnu Abbas iku yaqra'u, maos sapa Ibnu Abbas, wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah, wa yaqulu ar-rasikhuna fil ilmi amanna bi. Wa ma ya'lamu lan ora ngaweruhi ta'wilahu ing takwile ayat mutasyabih sapa illallahu kejaba Allah. Wa yaqulu lan ngendika lan ngucap sapa ar-rasikhuna wong kang tumancep fil ilmi, dalam ilmune, ngucape amanna bi, amanna iman sapa kita bihi kelawan ayat mutasyabih. Wa fahada mengko utawi iki riwayat Ibnu Abbas iku ya dulu nuduhake apa hada, nuduhake ala andal wawa, ing sak temene wawu iku lil istinafi, tuduh makna istinaf, napa permulaan. Li'anna hadhihi riwayat, karena sak temene iki lah riwayat, wa ilam yasbut senajan ora tetep biha kelawan riwayat apa al-qiraatu qiraah, fa aqallu darajatiha, mongko utawi luwih gedhe-gedheke darajatul riwayah, darajatul qiraah, fa aqallu darajatiha, mongko utawi luwih gedhe-gedheke derajate qiraah, iku antakun arab yen ana apa qiraah, apa riwayah, antakun arab yen ana apa riwayah, iku khabaran, dadi khabar bi isnadin kelawan sanad sahihin kang sahih, ila terjemahanil Qur'ani, maring wong kang nerjemah Al-Qur'an. Ibnu Abbas terkenal sebagai terjemahanul Qur'an. Fa yuqaddamu mongko den dinginake, mongko den dhisike apa kalamuhu, kalame Ibnu Abbas utawa terjemahanul Qur'an, fidzalika ing dalam mengkono-mengkono masalah hukmul mutasyabih, ya. Alaman nyarekake wong dunahu kang sak ngisore terjemahanul Quran, untuk sak ngisore Ibnu Abbas. Nah, lalu di sini dijelaskan oleh Imam Suyuti mengapa bahwa pendapat yang
mengatakan bahwa yang tahu makna dari ayat mutasyabih ini hanyalah Allah, ini dengan berlandaskan riwayat qiraahnya Ibnu Abbas yang diriwayatkan oleh Imam Abdur Razak dan Hakim dalam Mustadraknya. Kitab Mustadrak itu merupakan kitab hadis yang mana secara kriteria itu sama seperti Sahih Bukhari Muslim, ya. Secara kriteria sama seperti Sahih Bukhari Muslim, cuma tidak tercantum dalam Sahih Bukhari Muslim. Sehingga itu dia cukup otoritatif karena metodenya itu sama dengan metode yang digunakan oleh Imam Bukhari Muslim. Nah, dalam riwayatnya, riwayat qiraah dari Ibnu Abbas di situ riwayatnya wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah wa yaqulur rasikhun. Kalau yang masyhur, qiraah yang masyhur itu kan warrasikhun fil ilmi yaqulun. Kalau qiraahnya Ibnu Abbas itu wa yaqulur rasikhun. Nah, dari sini dari riwayat qiraahnya Ibnu Abbas ini meskipun qiraahnya itu tidak subut karena tidak sampai taraf mutawatir, tapi setidaknya di sini bisa difahami bahwa makna yang tepat terkait dengan takwil terhadap ayat mutasyabih itu bahwa wa yaqulur rasikhun itu merupakan jumlah baru, bukan merupakan athof. Paham ora? Paham ya? Mboten. Kadung semangat aku nerang kene. Ya wis ra apa-apa. Tafahama, itu paham ya. Wa yu'ayyidu dzalik. Wa yu'ayyidu lan nguwatake dzalika ing mengkono-mengkono mafhum ngono ya. Dzalika ing mengkono kefahaman atau mafhum apa anal ayat yang sak temene ayat iku dalat nuduhake apa ayat ala dhammi mutabiil mutasyabihi ing atase nacat-nacat atau ngina wong kang nututi ayat mutasyabih, maksudnya mengkaji ngono ya, menjelaskan. Wa wasofa lan nyifati sapa Allahum ing muttabi'il mutasyabih bizairi kelawan maknanya itu mail anil haq ya. Biasanya di mana ini melempeng sesat ngono lah wis ya, bizeri kelawan sesat ngono. Maknanya condong menjauhi kebenaran itu mana asalnya. Wabtighail fitnati lan nyuprih fitnah wa alamat khilladina lan ing atase muji wong akeh fawadu kang padha masrahake sapa alladzina al ilma ing ilmu ilallahi maring Allah. Wasalamu lan padha pasrah taslim nerima sapa alladzina ilaihi maring Allah kama madaha kaya oleh muji sapa Allah al mukminina ing pira-pira mukmin bil ghaibi kelawan perkara gaib. Wa hakalan nyeritake sapa al-Farra Imam Farra anna fi qiraati Ubay bin Ka'bin ngatasi sak temene ing dalem qiraahe Ubay bin Ka'ab enden kelawan maneh padha karo sing qiraahe Ibnu Abbas ngono ya. Wa yaqulur rasikhun apa qiraah wa yaqulur rasikhun. Qiraahnya wa yaqulur rasikhun. Kalau yang mutawatir itu warrasikhuna fil ilmi yaqulun. Wa akhrajalah nakri sapa Ibnu Abi Dawud fil Masahif dalam kitab Masahif min tariqil A'mash saking riwayate A'mash qala ngendika sapa A'mash fi qiraati Ibnu Mas'ud ing dalam qiraah Ibnu Mas'ud wa inna ta'wilahu wa in ta'wiluhu. Ini berarti innafi ya, karena ada illah. Wa in ta'wiluhu lan ora ana utawi takwili ayat mutasyabih iku illa indallahi kejaba
kejaba ing dalem sandinge Allah. Warasikhuna fil ilmi utawi wong kang tumancep, utawi pira-pira wong kang tumancep fil ilmi ing dalam ilmu, fil ilmi ing dalam ilmu iku yakuluna padha ngucap sapa ar-rasikhuna fil ilmi ngucape amanna bih, aman sapa kita bihi kelawan mutasyabih. Tapi kalau dalam riwayatnya Ibnu Mas'ud riwayatnya beda, qiraahnya beda. Qiraahnya wa in ta'wiluhu illa indallah warasikhuna fil ilmi. Tapi intinya ini untuk mempertegas bahwa ar-rasikhuna fil ilmi ini merupakan jumlah baru, bukan sebagai atof ya. Karena ini kan nggak mungkin diatofkan. Kalau indallahi ini terkibnya jar, wal rasikhuna fil ilmi dia itu rafa. Wa akhraja lan akhri sapa Syaikhani Imam Bukhari Muslim wa ghairuhuma lan liyane Syaikhani ana Aisyah ta saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendika sapa Aisyah tala maos sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadhil ayata ing kilah ayat huwallazi anzala 'alaikal kitab. Rupane ayat huwallazi anzala 'alaikal kitab ila qalihi ulul albab, rupane dawuh ulul albab. Qalat ngendika sapa Aisyah, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa idza ra'aiti lan ing dalem nalikane ningali sapa sira wadon ya. Wa idza ra'aiti lan ing dalem nalikane ningali sapa sira wadon alladzina ing wong akeh yattabi'una kang padha anut sapa alladzina ma ing perkara tasyabaha kang serupa apa ma minhu saking Al-Qur'an allazi minhu saking allazi atau Al-Qur'an faulaika mongko utawi wong akeh. Kalau sebagian pondok maknane faulaika mongko utawi samudayane mbuh maknane apa samudaya. Tapi mungkon-mungkon wong akeh iku alladzina wong akeh sama kang nyebut sapa Allah fahdaru mongko wedya sapa sira kabeh hum ing alladzina akhraja lan akhri sapa At-Tabarani Imam At-Tabarani fil Kabiri ing dalam Mu'jam Kabir ya. Ing dalam Mu'jam Kabir, kitab Mu'jam Kabir. An Abi Malik Al-Asy'ari annahu ing sak temene Abil Malik Al-Asy'ari iku sami'a krungu sapa Abil Malik Al-Asy'ari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale ngendika sapa Rasulullah la khafu ala ummati illa thalatha khilalin la khafu rawati sapa ingsun ala ummati ngatasé umat ingsun ora wedi illa salatha khilalin kejaba telu pira-pira tingkah. Rupane ayak sura yen to akeh lahum kedhe ummati apa almalu bondo fatahasadu mongko hasut-hasutan sapa ummati fayak tatilu nuli padha paten-patenan sapa ummati fayak tatilu mongko padha paten-patenan sapa ummati wa antuflaha
wa antuftaha lan arep yen den buka wa antuftaha lan arep yen den buka lahum keduhe ummati apa alkitabu kitab fayakhudha nuli ngalap hu ing kitab sapa al mukminu wong mukmin yabdaghi hale nyuprih sapa mukmin takwilahu ing takwil kitab wa ma ya'lamu lan ora ngawruhi wa ma ya'lamu lan ora ngawruhi takwilahu ing takwile kitab sapa illallahu Allah sapa illallahu kejaba Allah al haditsa nerusno sapa sira al hadis ing hadis fa hadhil ahadisu mongko utawi ikilah pira-pira hadis wal atharu lan pira-pira asar iku tadullu nuduhake apa ahadis wal asar nuduhake ala andal mutasyabiha ing atase satemene ayat mutasyabih iku mimma setengah saking perkara la ya'lamu kang ora ngerti hu ing ma sapa illallah kejaba Allah wa anal khawda lan sak temene mendalami fihi ing dalam mutasyabih iku madmumun dan ino. Ini hadis-hadis yang diriwayatkan guna mendukung bahwa yang tahu takwil dari mutasyabih itu hanyalah Allah. Cuma masalahnya terkait mana yang mutasyabih, mana yang muhkam, itu ulama tidak sepakat ya. Masalahnya di situ. Jadi secara teori mungkin bisa kita taslim bahwa yang tahu itu Allah, tapi masalahnya yang mana mutasyabih, mana muhkam ini ulama khilaf ya. Sehingga ya gitu khilaf nanti pada prakteknya. Ada yang mengatakan ini mutasyabih tapi ini enggak, sehingga tetap ditafsiri. Seperti pada fawatihus suwar itu kan sebagian ulama mengatakan fawatihus suwar termasuk ayat mutasyabih, tapi menurut ulama lain itu tidak mutasyabih, sehingga tetap saja ditafsiri. Wal hikmatu tawi hikmahi al hikmatu ya. Ai hadhihi utawi iki ku al hikmatu hikmah. Ai hadhihi utawi iki ku al hikmatu hikmah fi wurudil mutasyabih ing dalam tumekane ayat mutasyabih fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an. Selanjutnya membahas mengenai ayat mutasyabih itu kalau sulit dipahami mengapa kok masih ditampilkan. Bukankah Al-Qur'an itu merupakan kitab pedoman, kitab pegangan untuk umat bahkan sampai akhir kiamat, tapi kok ada di situ ayat-ayat yang justru tidak bisa difahami. Mengapa tetap ditampilkan? Semestinya sebagai pedoman, namanya pedoman mestinya kan jelas ya kan. Orang memang ngasih arahan mestinya harus jelas. Kalau arahan nggak jelas nanti bingung. Ya, tapi mengapa di Al-Qur'an itu masih ada arahan-arahan, ada ayat-ayat yang sulit difahami? Faedahnya apa? Hikmahnya apa? Waqat asyara lan teman-teman awa isyarah sapa ba'dhum sebagian ulama ila hikmatin maring hikmah ila hikmati wujudil mutasyabihi maring hikmahe wujude ayat mutasyabih fil Qur'ani ing dalam Al-Qur'an ma'al ajzi ing dalam sertane apes an ma'rifatihi saking ngaweruhi mutasyabih. Faqala nuli ngendika sapa ba'duhum al-aqlu tawi akal iku mubtalan den coba bi'tiqadi hakiyatil mutasyabih kelawan ngeyakini kebenerane ayat mutasyabih. Bi'tiqadi hakiyatil mutasyabih kelawan ngeyakini kebenerane ayat mutasyabih. Kabtila'il badani kaya dicobane awak.
kaptila il badani koyok den cobone awak biada il ibadati kelawan nekani ibadah atau nglakoni ibadah kal hakimi kaya wong kang bijaksana utawa filosof ya. Sebenarnya hakim itu istilah untuk filosof ya. Idza sonafa ing dalam nalikane ngarang sapa hakim kitaban ing kitab ya ajmala mongko bagusake sapa hakim fihi ing dalam kitab ahyanan ing dalam kadang-kadang ahyanan ing dalam kadang-kadang sewaktu-waktu liyakuna supaya ana apa kitab iku maudhi'a khudu'il muta'allimi panggonane tunduke murid li ustadzihi maring gurune muta'allim wakal maliki lan kaya raja yattakhidu kang alap sapa malik alamatan ing tetenger yamtazu kang dadi beda biha kelawan alamat dadi beda man ing wong yattali'u kang ningali sapa man hu ing malik ala sirrihi ing atase rahasiane malik ala sirrihi ing atase rahasiane malik wakila lan den ngendikake laulam yubtala lamun ora den coba laulam yubtala lamun ora den coba apa al aqlu akal alladzi kang huwa kang utawi akal iku asyraful badani luweh mulyane badan lastamarra mongko yektine temerus sapa al alimu wong alim fi ubhatil ilmi ing dalem kemegahane ilmu ala temerus ala tamarrudi ing atase nentang fabidzalika mongko kelawan mengkono-mengkono laulam yubtala ila akhirih yasta'nisu ngrasa nyaman sapa alim ila tadzalluli maring ngasor bi izzil ubudiyati kelawan kemuliaan ngemawula wal mutasyabihu tawi ayat mutasyabih iku maudhi'u khudu'il uquli panggonane tunduke pira-pira akal iku maudhi'u khudu'il uquli panggonane tunduke pira-pira akal tunduk libariha maring zat kang nyiptakake akal istislaman krana arahe pasrah wa'tirafan lan ngakoni bikusuriha kelawan cupete akal wa fi khatmil ayati lan ing dalem pungkasane ayat bikolihi kelawan dawe Allah Ta'ala wa ma yadzakkaru illa ulul albab wa ma yadzakkaru lan ora tampa pituduh sapa illa ulul albabi kejaba pira-pira wong kang duweni akal
Sapa illa ulul albabi kejaba pira-pira wong kang duweni akal. Wa fi khatmil ayati ta'ridun utawi nyinggung. Ta'ridun utawi nyinggung. Bizairina kelawan pira-pira wong kang melempeng utawa mengo saking kebenaran. Bizairina kelawan pira-pira wong kang mengo saking kebenaran. Wa madkhun lan muji lirrasikhina maring wong kang tumancep ilmune. Lirrasikhina maring wong kang tumancep ilmune. Yani negesi sapa Allah man utawi sapane wong iku lam nyatadzakar ora tampa pitutur sapa man wayat ta'id lan tampa mauizah sapa man wa yukhalif lan ora nulayani sapa man hawahu ing hawa nafsune utawa kepinginane man ya falaisa mongko ora ana sapa man ora ana iku min ulil ukuli setengah saking pira-pira wong kang duweni akal. Ora ana iku min ulil ukuli setengah saking pira-pira wong kang duweni akal. Wa min sama lan saking arahe mengkono-mengkono malam yatadzakkar ila akhirih qala ngendika sapa rasikhun rabbana la tuzigh qulubana. Rabbana duh pangeran kita la tuzigh ampun mengokake tuan. La tuzigh ampun mengokake tuan. Kulubana ing pira-pira ati kita. Kulubana ing pira-pira ati kita. Ila akhiril ayat. Fa khada'un nuli padha tunduk sapa ar-rasikhun libarihim maring zat kang nyiptakake ar-rasikhun listingza lil ilmi krana nyuwun utawa njaluk temurune ilmu. Listingza lil ilmi krana njaluk temurune ilmu alladuni kang bangsa laduni. Ba'da anista'adzu ing dalam sawise arep yen toh njaluk bau reksa sapa ar-rasikhun ba'da anista'adzu ing dalam sawise nyuwun bau reksa sapa ar-rasikhun bihi ing Allah utawa bihi ing barik minazairi saking mengo an-nafsani kang bangsa nafsu. Wa idza alimta. Oke. Nah, itu berarti titik berarti. Jadi terkait mengapa di Al-Qur'an masih saja ditampilkan ayat-ayat mutasyabih meskipun di situ tidak diketahui maknanya. Ada beberapa alasan. Yang pertama yang jelas di situ untuk menapa? Menguji keimanan manusia. Jadi ayat tersebut untuk menguji keimanan manusia, sejauh mana keimanan mereka itu ada ya. Sama seperti ibtilaul badan biada'il ibadah. Nah, ini badan disuruh untuk ibadah, ini kan nguji keimanan. Dan untuk mengetahui atau untuk mengakui bahwa betapa lemahnya akal ya. Akal tidak bisa dipertuhankan karena pada titik tertentu akal mempunyai batas. Nah, ini untuk takdir atau untuk menundukkan manusia. Ini untuk ayat-ayat yang memang tidak bisa difahami secara mutlak ya. Kalau untuk ayat-ayat mutasyabih yang masih bisa difahami, faedahnya diantaranya adalah untuk menguji sejauh mana atau perbedaan seseorang. Jadi kealiman seseorang itu
dilihat, diukur dari sejauh mana kefahaman ia tentang ayat-ayat mutasyabih. Di antara faedahnya lagi untuk ayat-ayat yang mutasyabih yang bisa difahami adalah ada muncul beragam madhab yang ada di dalam pemikiran Islam, sehingga dengan ragam madhab itu manusia atau makhluk atau manusia umat Islam ini bisa fleksibel dalam menjalankan agamanya. Ini sehingga lebih fleksibel. Beda kalau dalam Al-Quran itu hanya satu kefahaman saja, ayat-ayat yang muhkam, maka nanti hanya ada satu madhab. Makanya di situ ada beberapa madhab karena ada ayat-ayat mutasyabih. Wes kesel ya, kok udah lemes. Sidik tekan ayat itu sifatnya. Ben penak titik penak. Wa idza alim ta'ala ing dalem nalikane ngawruhi sapa kita anal khawda. Wa idza alim ta'ala ing dalem nalikane ngerti sapa sira anal khawda. Ing sak temene mendalami, mengkaji fil mutasyabih ing dalam ayat-ayat mutasyabih iku madmumun den cela ya fala budda mongko ora ana nggon lumayu iku maujud min tahdidil mutasyabihi saking batesi ayat mutasyabih, saking batesi batasannya seperti apa. Wahada utawi iki tahdidul mutasyabih wal aula iku kang luwih utama liyuk lama supaya den ngerteni apa al madmumu perkara kang den ina fayujtanabu nuli den dohi apa al madmum. Walidzalika lan karana arahe mengkono-mengkono liyuk lama al madmum fayujtanabu kala ngendika sapa al khitabi al mutasyabih utai mutasyabih iku ala darbaini ngatasi rong bentuk. Ahaduhuma utawi salah sijine darbaini. Ahaduhuma utawi salah sijine darbaini iku ma idza rudda. Iku ma ayat idza rudda. Ing dalem nalikane den balekake apa ma ilal muhkami maring ayat muhkam waktu bira lan den wilang-wilang apa mutasyabih bihi kelawan muhkam ya urifa mongko den awruhi den ngerteni apa maknane mutasyabih. Wal akharu ta kang liya iku ma'ayat la sabila kang ora ana dalan iku maujud ilal wukufi maring kandhek ala hakikatihi ngatasé hakikate ma wa huwa utawi ma la sabila ilal wukuf ala hakikatihi iku allazi ayat yattabi'u kang nututi niti-niti yattabi'u kang niti-niti huwa ngaladi sapa ahlu zaghi wong kang sasar sapa ahlu zaghi wong kang sasar fayat lubuna nuli padha nyuprih sapa ahlu zaghi takwilahu ing takwile mala sabila wala yablughuna lan ora temeka sapa ahlu zair kunhahu ing hakikate malasabila fayartabuna nuli padha bingung sapa ahlu zair fi ing dalam malasabila fayuftanuna nuli dan fitnah atau den coba dan fitnah sapa ahlu zair. Nah, di sini Al-Khitabi menjelaskan mutasyabih itu tidak secara mutlak mutasyabih seperti yang saya singgung tadi. Kalau di sini dibagi menjadi dua, ada yang kalau dikomparasikan dengan ayat-ayat muhkam, itu maka bisa diketahui maknanya. Maka ini mengkajinya bukan termasuk yang madmum. Tapi kalau memang tidak ada jalan sama sekali untuk memahaminya, lalu mencoba untuk memahaminya secara paksa, maka inilah yang dikatakan sebagai takwil terhadap ayat mutasyabih yang madmum. Ayatus sifat wallahu alam. Mun kafarah majlis sing semangat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.